apes nemu arek wedok kok lolak lolo lolak lolo nisor wit klopo ombo-ombo godhonge bendo ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo tuwa gegeran rabi sing prawan nek bengi bosen ilang ilang ketemu no Malang tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok katik BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol plembungan plembungan milih sing ireng tuku cengkir sak lepeke golek bojo cok milih sing ganteng masih elek pokokno brengose brengose lak kandel-kandel kula sing ireng gak kena digulung arek wedok saiki lak kendel-kendel tok peteng-peteng wani njaluk ampiang namung semanten piatur kula sae lan mboten amborong kersa sae mboten dawa bagus emborong kersa. Suwe-suwe tak koyo nambah suarane. Tambah suwe tambah gede kok suarane tawa ta. Ayo apa rek umpamane nyambut gawe saben bengi gak tau prei. Awan rekaman bengi nek pentas ayo suarane ketang-ketang ketang-ketang suarane iki nututi. Tapi ambakno ngene panjer aku mau nampani. Aku mau utang-utang panjer iku kabeh. Ya nek iso teko, nek gak iso teko. Engko marai geger, aku dipanjeri ambek Kartolo barang. Molo aku nek panjer cuma utang ono 25.000. Gak panjer tapi utang akeh utange timbang panjer ya. Tapi gak apa-apa, iku sapa mlo aku kocan moto. Wah. Wah. Ini ndelok janggute gak pangling. Iki jarane sing diarani Cak Siblon iki. Ngene ben diceluk Cak Siblon iso ngamuk. Kok celuk karo jangkep blontang apa aku celuk Cak Siblon iki. Ya semenjak teko luar negeri iki wah perbedaan ado. Lho. Kono iki teko luar negeri. Lho. Luar negeri ndi Cak Blontang? Lho luar negeri ndi? Lah prasamu lho ndi to luar negeri? Lho luar negeri nang nggone Amerika, nang nggone Inggris. Iya, mosok kabeh nang Bratang. Aduh, gimana? Lho lah iya. Kon tambah suwe ketoke kurang progresif. Wah, mbok ya apa kok iki? Sekali bono anu ngono iki. Bono apa ya? Bon duwe ta? Lho lah iya padha ambek aku. Ora bon piro sih kon? Hah? Bon piro? Aku bon 25. Lho licike. Kok bon 25 kok licik apa? Kurang kendel ya? Iya kurang kendel. Ane peno bon piro? Gak, aku gak bon saiki aku. Oh iya ya, aku ngerti. Sawise peno iku teko nggone luar kota. Iya. Gak gelem bon-bon gak gelem. Gak. Aku ngerti dhewe. Gak gelem nek bon. Lah terus apa sing? Cuma utang kain. Lah jeje mana ta? Iya, jeje. Bon bare utang kan jeje. Nek bon lak bon duwe. Iya. Nek utang kan utang kain. Iya. Piro utang kain? Titik ya, tak akeh-akeh nek peno. Alah wong atase kain. Wong sak kelambi ae lho. Terus tak klambine anak peno ta? Iya, ya ambek klambine anakku ya putuku tak rangkep pisan. Oh, iku dadine sak gebok iku. Lah ya cek mesisan mantep. Tapi saiki aku rada ono enak. Enak peno nyambut gawe, enak lho. Tak pikir peno delok sekolah peno kaya ngono ya, saiki nyambut gawe nang nggone apa nang nggone kereta api. Iya, iya. Seneng aku. Lho kabeh wong urip kudu supel. Iya. Tanpa supel lho kurang kanca. Apa sih supel? Lho, hah? Apa sih supel? Lho supel e gak ero. Apa ya? Siapa sih supel? Bolongane. Karo arek iki. Opo? Wah, wah goblok. Supel gak. Oh, supel kok bolongane. Bolongane tikus. Lho, yo leng iki kok. Ditutupi gombal. Iya. Iku lak supel ta. Ngawur. Apa? Iku sumpel. Sumpel, sumpel. Ya sumel lak padha ae. Iya. Sumpel bae supel lak padha ae ta. Maksude supel iku ya rat pergaulan. Iya, iya. Iya. Anjan sono. Heeh. Kon lak Pernah gak tanah mesono sih? Hah? Gak tanah mesono. Kapok aku dibijuki terus. Aku gak wani mrono mari kena jalune piye lho. Kon niku buka rahasia tok. Gak enak perlu nyambut gawe saiki nang ngene aku kereta api ya. Iya, wah bebas aku. Iya, ayo apa apa. Men-men apa nang nggonku? Pernah kaya apa? Ya turu ono gerbong ngono. Kaya apa? Wong doyan gemuk. Wong padoyan. Ojo ngriwuhi wong kereta api wis iki. Lho aku gak ngriwuhi lak takon nah. Pernah aku bagian apa nek kono ngono. Bagian tukang rem. Tan blontang wong tukang rem ae sombong. Lho, melalui tes iku goblok. Tes apa? Lho, wong tukang rem lak kari ngumetno rem ngene ae. Lho, tapi nek keliru ngumetno apane gak ngelunjur ae. Oh, ngelunjur apane? Ono sepur mlebu pasar lak akibat tukang rem. Sik ta, sampe ono sepur mlebu pasar iku lho. Lho, saiki sepur jalan. Iya. Terus gak tak rem. Apane gak ngentekno wong pasar? Gak ngono dalane kereta api lho, dalane kereta api ku dalan dilak ono rilis e. Iya. Apa iso rilis ku denggono nang pasar sih. Lah nek pancen stasiune cidek pasar. Kabeh apa? Kon kok merubah rencanane Kota Madya kon niku. Pak, upamane saiki ya, kereta api mlebu nang pasar. Heeh. Terus apa gak ngamuk wong pasar? Iku terserah lah, sing mati apa le ngamuk. Wong wis mati. Ya sing dagangane rusak mandek sedih. Iya. Gede tapi sing mati sakno ya. Penakno nyambut gawe tukang rem ya. Iya, tapi bayarane yo gede. Bayarane gede, utang-utangane yo manyak. Kon balik nang bayaran. Lho, bayaran niku jarang nguman kon tak tutupi. Lho kok jarang nguman ya? Lho, ya kon niku. Wong sadurunge wis tak bon dhisik. Oh, lah iku apa mung durung bayaran ya diutang dhisik. Tapi gak apa-apa jare bojoku maju kok iki. Maju. Wong golek utang iku maju ngene lho. Oh iya iya. Iku termasuk maju ya. Heeh. Tapi aku kudu gak kerasa to. Lho, apa gak kerasa? Pernah ki ya tak kandhane, utang wis akeh gak kerasan. Lho gak iso ngono pernah iku. Tapi bulan iki lak wis lunas e. Lunas apa? Lunas tapi nang nggone bayaran kono. Tapi pernah utang nang nggone kantin. Ah, yo kantin iku lak iso babalan lak ono. Iya, tapi nek koperasi utang kain. Iya, tapi kan diperhitungno. Perhitungno apa nek pernah gak mlebu? Sapa sing perhitungno? Lah engko lak iso diansur. Wah, kok niku wis gak koyo abang panci kok niku wis repot kok niku. Wah, abang panci. Abang panci disemayani sik kenek. Iya, tapi abang panci. Ya apa sih? Ngene. Grapi pernah nyambut gawe kono. Kemajuane pancene yo Pak. Iya, enak ya. Heeh, tapi ono sing tak kong kireni. Ya apa sih? Nyambut gawe enak kong kiren. Nek kuwi iso iku apa? Soale padha nyambute gawe. Iya, bayarane adoh. Lho, bayarane kadoh ya apa sih? Kondo Pak Sep iku ta. Ero. Pak Sep iku atasan penuh. Iya. Terus lah iku wong bayarane gedhe, kate nyambute gawe ya enteng. Coba. Lah aku iku wong tukang ngerem e. Kadang-kadang rong dina ngerem. Iya. Telung dina pijet aku kon tak tuku. Keseliu. Ngerem keseliu. Iya. Iya. Tapi kok iso ngarani nek kapan enteng penggaweane bayarane gedhe. Nah, soalnya kan ngene. Iya. Pak Sep iki lho. Heeh. Apa sih penggaweane? Nyekel tempe cilik lho. Kok tempe apa sebenarnya iku? Apa tedok? Tempe kok. Wah, peno iku wis gak ngerti blas iku dudu tempe cak blontang. Apa iku? Iku arane sekep. Hah? Sekep. Sekep? Iya. Kok dijare sapa? Kok jare sapa? Kok jare sapa? Kok wis tau dites ya, Nduk, kok iki. Lho ya gak tau ya anu aku gak nyambut gawe kono. Iku arane sekep kok tempe apa ya? Nek tempe iku tempe sing gawe masak-masake kok nginteri beras kok tempe. Iya, tapi bentuke lak teko bring ta. Ya wis tempe, tempe cek lego ati peno. Ya wis tempe. Sing tak erakno lak ngono ta. Iya, tempe apa? Disekel. Sepur sakmono kae ndase iku. Iya. Ditudingi mlaku. Oh, tempe diunjukno ngene, sepure kok mlaku. Lah iya. Padahal peno iku nyurung gerobak sakmono abote iku gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Lah padahal iku Ambek tempe. Dionjene teng kok nurut lah ya. Iya. Tapi ro peno. Apa? Penggaweane enteng, tapi tanggung jawabe soro peno, berat. Lho, kok iso ngarani berat ya apa sih? Lho, Pak Sep are. Ya apa sih? Saiki upamane ono kereta api teko Malang. Teko Malang sampai teko Surabaya. Heeh. Salah wis termasuk salah rel. Iya. Terus tubuhan nang nggone tengah-tengah. Duer. Sing korban penumpang sak pirang-pirang. Iya. Sing rendang-rendeng nang kantor polisi, sing digawa polisi sapa? Ya Pak Sep. Aku tadi mengikuti jerone sepur kono. Iya. Lah sing cemet sapa? Kok gak delok sing cemet, tukang rem. Kon niku ya apa? Lah penolak tukang rem ah. Iya. Lah peno kudu ngerti wong tukang rem kan pengalaman. Iya. Nek ana sepur jange tubuhan lak mencolot to. Mencolot. Iya nek kecepatnya mencolot iku manuk kali. Iya. Mencolot kena patokan. Kon seneng ana kanca. Sikile kiwir-kiwir. Ayo. Peno iku. Ya apa kon? Tapi ya tanggung jawabe gak wurung ya Pak Sep sing penuh. Iya, lah saiki mumpung awak dhewe durung suwe nyambut gawe. Iya. Iki lak jange narik arisan aku. Lho iya. Sing diomongi bagian prono-prono tok. Arisan, dhuwit, utang kain. Lho iku termasuk bonapit awak dhewe. Bonapit apa bonapit? Wong urip iku nek gak arisan kurang kendele. Iki ngene ta Blontang, ya masalah nyambut gawe prono tukang rem ambek Pak Sep. Iku termasuk sing salah iku peno. Pak Sep iku anane iso dadi sep ya. Iku ben sekolah. Ngono lho. Apa aku iki gak sekolah tukang parkir tok kok? Lho, apa nek sekolah lapor kon? Kon iki kepala sekolahan sih. Ya dudu ya. Lah lak dedek ta. Tapi tingkate sekolah. Iya, tapi kan padha sekolah. Padha sekolahe. Nah, aku teko TK. Nah, TK nanti terus. Ayo, ayo. Mari nang TK nanti. Lho, masih aku layangan kabeh apa ta? Mari nang TK kok layangan. Mari nang TK nang kelas 1. Hah? Nang nggone SD. SD. Iya. Mari SD. Mari SD mana? Lho, SD mana? SD di mana? Lho, gedean mana nang SD terus munggah nang ndi? Wis bates kok kono tok. Wis lapo suwe-suwe. Cek jenenge kon niku. Tadi wis leren teko SD ku. Leren teko SD. SD ku kelas 6 apa kelas 4? Lerene. Kurang 5 tahun aku. Lho, kurang 5. Kurang setahun juga no kelas 5. Oh, tadi kelas 4 lerene. Kelas 4 soalnya aku mecahno sabak. Lho. Kok mecahno? Oh, jaman biyen iku nek diwulang kan sabak ya. Iya. Nek saiki nggawa buku biyen nggawa sabak. Iya. Dadi peno leren iku mulai mecahno sabak. Iya, terus gak sekolah. Lah iku apa Cak Blontang? Ya ketingkatane kan JJ. Iya. Peno teko SD ati gak nutup. Bapak Sep iku sekolahe mulai SD, ya nang SMP nang SMA. Terus ngelanjutno sampai saiki dadi Sep. Iku teko sekolahane. Iya. Lah mulane peno ae nek kapan duwe anak utawa duwe putu, umur 7 tahun sampai 12 tahun wajib sekolah kudu belajar. Dadi besok nek gedhe iso kaya Pak Sep kuwi nyambut gawe nek gak soro bayarane gedhe. Lah ngono ah. Kabeh iku teko sekolah. Lah mangkane kok apa? Ya iki anak wis jange lulus iki. Iya. Tak sekolah nang maneh, nang perguruan tinggi. Lho, perguruan tinggi? Iya. Pak, kon iso ngutangi dhuwit gawean. Ben bayar uang pangkal. Ngomong kaitane aku iki percaya. Lah iya, kok kon niku ah kaitane anakku sing lulusan iku jange tak sekolah nang nggone perguruan tinggi lho. Apa eleke? Ya tapi slote karo utang dhuwit. Lah digawe bayar uang pangkal sapa? Ayo. Ayo gunemono. Lho. Nang etes lho. Etes. Oh niku. Lah peno iso nyekolahno gak bondo dhuwit, gak bondo dhewe. Lah kon mang lha apa ngongkon anakku sekolah iki? Kon niku wah. Ojo ngatur anakku. Lah anakku iki mancing bangga. Wong kabeh nggawa rejeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak kudu sekolah. Iya. Lah wong pangkale iku utang ngono lak bener aku. Wah, utange aku to endi dhuwit? Wah, repot. Lho, lah iki ana Kartolo. Ngedum warisan cek rame ini. Warisan. Tang warisan hari ini. Warisan, urusan nyekolahno anak. Ngene lho, Gran, lak ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusal-nyusul ae ta. Dadi belanja nono. Iki lanang kok bojo. Iki blontang ini. Lho, dikira potongan poni ya iki. Kok iki gak ndelok babar bas. Mbok yo ndelok ndase. Kok iki lho kon niku. Ya apa iki sapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Wah, lah aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune, ha? Anu, iki mang lak ngekei penjelasan ambek aku. Wis gak usah dikak penjelasan iki. Iki ratune ngekek penjelasan. Tetap usah penjelasan. Saben dina aku iso penerangan kon ta. Oh iya gak ero aku. Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe dhuwit dicilih dhisik. Balapae nang dhuwit ae. Gak perlu maido. Kono iku wong nom. Iya. Wong tuwa dipaido iku percuma. Iki diarani wong nom manene karo wong tuwek. Iya, sepurane ae Tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo slira. Lah, kudu gawe benik. Dadi kok benik apa iku? Iki benik kari situ. Tepo slira, tepo awak. Slira iku apa? Awak. Wah, gak entos. Iki goblok iki. Gak ecos, wong gak entos gak ecos. Tepo slira iku ya. Tepo iku tepak, slira iku awak. Dadi awak iku awakmu iku tepakno. Lho, tepakno. Oh iya iya. Dadi tepno, tepno. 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 Awak peno iku wis tepak. Durung lah, makane ditepok slirane iki. Kok durung tepak? Tepakno awak ngongkon kae. Wis aja katik nggunem tepo slira darek merakno mangkel ae. Kono kok gak pakan dinas dungaran? Lha iya. Tak kandhani, cara rame-rame. Apa? Pakaian dinas saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane menit tak jupuk. Kon iso lek perkara ae kene iki. Tapi iki mang tepak prei ta? Iya, prei. Ya apa sepur nang India iku jam piro? Ayo ngomong. Sing nang India. Iya. Iku takono wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Mas? Aku gak ngurus teko India. Lho iya pernah tukang rem ta. Tukang rem. Wis aku ngerem sampe teko India kono. Ya cek direm kono dhewe. Kon yo ngawur, iki nek ngerem teko India, teko kono kereta api ni mogo lek gak iso mulih iki nang India. Apane lak bingung aku. Iki meliputi Jawa Timur. Jawa Timur, Jawa Timur. Ngene Cak yo. Iki aku ngerti saben-saben nek prei dek mesti pakaiane rada licin, sepatune kaos kakian gak sandalan, gak sepatuan. Iya kaos kaki mangi sembut ta. Padahal sik terus tak gawean. Iki nek gak salah masuk angin. Gak aku ngerti dikandani arek-arek Cak Blondang saiki kudu bingung. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku. Soale ono lak kanca karo aku. Ngomong ae mek Kartolo. Lah nopo apa aku melok susah ngono lho. Iya, aku iki kabeh kondo wong jenenge kanca. Ya kondo wis ta. Ngomong ngomong apa wis tak rungokne. Nek ngomong wis ngomong apa ae tak rungokno. Wah ambek kanca. Lah iya ngomong apa aku? Lho, karep aku ngomong apa tak rungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong terus. Aku kesulitan. Iya, kesulitan apa ngomong ambek Kartolo. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Kartolo aku lak kanca penuh. Lah penuh ambek aku ya kanca. Kowe kanca kae cilik ya, sampe gedhe tetep kanca. Kanca padha ambek dulur. Lah mulane kanca padha ambek dulur iki ana apa-apa ngomong. Rundingan ambek kanca. Kran suarane sampe cilik. Suarane sampe sampe ngetokno suara manuk pekik ngono. Wah, anu kok panjenengan iki. Wis saiki ngene. Lha apa sih? Repotane apa? Aku upamane omah lah wis. Iya, ngomong ya. Upamane. Ngomong apa sih, Mas? Kono durung rabi sih. Durung. Lah apa gak rabi-rabi? Hah? Kok gak rabi-rabi lah apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebekne Sokran? Hah? Bebekne Sokran. Ya wis, Bapak wis. Apa wong bebekmu gondol lho. Ngintoni gondol apa dah bareng ngingu toyo. Iku asale lara panas. Ha dingu suwe-suwe lak ya anu. Nah, ngene kekarepan iki lak ana arek wedok. Lho, arek sing gelek liwat nang ngarepe omake. Oh, sing biasa rok-rokan biru iku. Hah? Rok-rokan biru. Dede. Oh, rok ireng. Rok sing ana sungune. Hah? Iku lak wedhus dibas ya. Arek wedok, arek lencir. Iya. Iku anake Basman. Oh. Tini iku jenenge. Sutini. Kastini. Iya, Kastini. Sopo? Kastini. Titik Su. Dudu. Arek-arek kok nyeluk Su. Oh, Su iku lak adike. Oh, iku adike. Adike sing sune Kastini, adike Sutini. Sutini apik ndi bare bebekmu? Hah? Apik ndi ambek bebekmu? Oh, yo ayu bebekku titik. Karepku nek Sutini sida tak rabi. Bebekmu tak wayu ya apa? Oh, ya aja. Wis anake Basman Arabin. Anake Basman iku tulung apa jaluk. Pokoke peno karo aku ngrumangsane wis ta. Tak reko daya. Sing penting peno dadi manten. Wis aja kuwatir, engko lak ono dhewe ya. Rumangsa ayem ngene delok uripku iki. Ya sik iki lho aku nang omah. Biasa gak nang omah aku iki. Nang Sumbawa. Nang Jakarta. Wong kirim sapi ya aku. Wong aku iki blantik kok. Wis darane blantik kaya aku iki gak terbatas saka sapi tok ae. Ndelok musim-musiman. Usum kebo ya kulak kebo. Usum sapi ya kulak sapi. Sing lucu maneh iki, jalukan iki. Lamongan iki. Ndelek kucing. Ayo apa? Masih kucing tak blantik. Semono maneh uripku mapan ayem wis. Iki urip sepisan sugih koyo ngene, durung urip ping pindho. Alas gak apa-apa. Pokok aku iso nyukupi uripku, apa maneh uripku nang omah iki termasuk dudeh. Dudo, sampak dudeh. Dudo gak ndek bojo, ya kaya aku iki tapi anakku. Minangka gantine bojoku. Waduh, arek ngertine ya apa arek iku. Wis, iki mang metu iki mang jajane. Nek anu jajan sedina entek 800.000. Waduh, saanane tuku, nanu tuku ya rujak. Pak. Lho. Dungaran kok wis wungu. Oh, gak nak bapak gak wungu lorek nak. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo ayo ayo. Gak dahar nak. Njeglak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, tapi kebacut nak ya. Ojo nemen-nemen. Ngarep wis lungguh ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jangan isin-isinno ta, Pak. Tuh aduh ni kastini kon iki niru sapa kon niku ni. Bapak ganti-ganti busana, sene Pak Sono ngerti ya. Kok pakaian lambi, Pak. Lambi kuwi apa sih? Enteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Bungkusan. Rujak erong. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Wis kurang ajar kon mulai. Rene njaluk rujak. Ya, masalah rujak cingur, Pak, ngono. Cingur iku kasar, Pak. Dialusno. Dialusno ya. Erong ya. Erong. Nek kono aku iki halus. Wah, kon iku apa niki? Lah iki, Pak. Kon iku nek masalah wong kon iso masak. Ya ta? Belajar nggawe kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon iku nak. Lho, gak apa-apa mbok Pak duwe akeh. Oh, masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi ku, Pak? Mbok apa energi lho. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Wah, iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedhot wetengmu ngerti ya. Tak gepeng, Pak. Dadak kon niku jajan gethuk lindri sing putu. Sing sembarang kon tuku. Lho gak apa-apa wong sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo apa kon niku. Kon saiki ya apa tujuanmu sekolah terus ta? Apa leren? Gak, Pak, les yang. Les. Les. Les ya les ya, terus sama leso. Ya enggak, Pak. Aku pengin kursus jahit, Pak. Oh, jahit. Jahit apa, Pak? Jahit geger gua kena. Jahit taplak kenek, jahit mainan tembok yo kenek ngono lho. Kok aku pinang modus sih lho, Pak. Oh, modus. Iya. Wah, enak nang modus iku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak sampe jahitno. Pakaian arek-arek jahit dhewe. Oh, iya iya. Pakaiane bapak. Iya iya iya. Kayak bapak pakaiane gegeden iso aku nyilikno. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Oh, cilik terus ae. Wis gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep maneh pe dolan bulan Riyadin. Ya. Riyaya ta, Pak? Iya. Iya mesti laris, Pak. Oh, laris penjahit iku. Adakno. Wis kono bapak masak-masakno kono. Adakno. Lho iki rujake. Rujake. Wah, sak lho mbok piro iki, Nak? Mbok loro. Setengah niku lho loro. Wis nanti dahar. Wah. Dahar. Tini kuwi model-model tini bulan rek. Wis wis warek kok. Tapi gak dadi apa. Anake situk ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo. Oh. Waduh. Masalah. Wong kancane kok dimonggo-monggono. Lho. Sopo iki? Angkruk. Ojo model-model kon niku. Acakno. Lho, ojo panggil ambek aku, Bos. Lho, oh. Sapira. Aja ngeling-ngeling jenenge wong ta. Lah jenengmu sing asli apa jenengmu sing asli? Ngene, biyen kan lahirku kan nduk Jogja. Oh iya iya iya. Nduk Jogja gak kerasan wis pindah nang Surabaya. Iya iya. Lah padahal Surabaya ku nyewa, aku lek jangan golek pindah maneh ta. Lho gak ngono jenengmu sing asli sapa jenengmu? Lah iki mak iki nduk kono temen. Gak kerasan lamuk tok, Bas. Iya lamuk tok. Nek iso nang nggonmu ana tanah tak dugune. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu lho jenengmu. Lah ya iku apa nek udan iku banjir, Bas. Oh iya jane. Gak ngono jenengmu sapa jenengmu sapa? Aku lak golek kontrakan sing setahun. Gak ngono kon gak tau bongko aku niku. Takon jeneng ada kontrak banjir. Jenengmu lho sapa dublek? Oh takon jeneng. Iya. Ya Sapari. Oh, Sapari. Lah saiki omahmu nanti. Ngomong sampe ngelek gitu. Gak ngono omahmu ndi? Eh? Omahmu ndi? Apa? Omahmu. Omah ta? Iya. Lho iya, aku nek gak ono niat rene kon gak tuju rene aku. Omahmu lawas iki. Omahmu lawas nang ndi? Lho padahal aku wis wingi mikir ku. Lah iya. Kapan aku deleme Baseman? Lah ngono omahmu lawas endi gendeng goblok? Omah ta? Iya omah. Oh, alah takon omah. Iya. Iku biasa nek Duku Kupang ngono. Oh, Duku Kupang. Heeh. Iya iya. Lah kon rene mang ono gaene ta? Lah kan gaene lha apa aku rene no menganggur, Bas. Lah iya. Iya, ape iku lho nempel. Nempel apa? Patik. Arek kurang ajar ta Mas. Lho, aku ngomong apa sih? Kon iku cok guyonan. Penolak nandur kembang patikan ta. Iya. Lah iki ana wong lara mata jange tak tukokno kembang patikan ngono. Tlutuh niku mandi kene nambani. Iya, tapi lah patik nempel patik barang iku. Lah ya kembang patikan iki. Ya kembang patikan. Heeh. Iya iya iya. Aku rene jange ngomong mbek peno titik, Mas. Ya aja kakeh, ya. Ya gak titik ae. Ana ngomong kok dibatesi. Lho gak ngono waktune lho aku ape budal. Oh, nang nanti. Bali nang Sumbawa nang Jakarta barang. Oh, nang Bali lho. Iya, nang Lamongan ngurus kucing apa. Blantik. Blantik iki. Oh, ya gak apa-apa pancen wong nyambut gawe niku dhewe-dhewe. Heeh, kudu. Terus aku jange iki lho, njaluk anak peno. Heh? Njaluk anak peno. Kebagusan aku. Iya. Lah aku anakku gak ganteng ta. Anakmu iku aku njaluk-jaluk iku. Lho maksudnya njaluk ya apa? Ya kon pek ngono. Lho alah rek kon wis tuwa gak ngerti padha gedene. Oh, tak jaluk iku tak lamar. Oh, nglamer. Nglamar. Nglamar. Dadi nek ngono kon rene mang cekak cingkrange. Cekak cukupe. Lah cekak cukupe nglamar anakku. Heeh. Lah kono lene sapa iku? Lho, ya katalen liya ya aku dhewe. Ya Saiki aku nyambut gawe enak. Ngendi? Iku apa bagian iku lho, tanah. Oh, jual beli tanah itu. Oh lah apa? Lah ya. Keduk bagian keduk. Opo ri bagian keduk ri. Lho tapi tak gawe borongan ta. Masalah keduk opo iki? Lho keduk tanah iki lho nguruk-nguruk, omah mboten tanah. Iya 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 iya. Iya, aku dadi mantu peno kan enak. Oh, durung karuan ri. Lho, peno kan warek lemah engko. Lha apa aku ngoni-ngoni lemah? Kok sampe cacing ta apa? Dadi mangan omah peno jeglong-jeglong ngene iki. Jeglong bantek kan urusanku iki omah anyar iki. Wis, saiki kon tampa tanggak nek gak kon tampa tak banting lho kon iku. Aku adol lho iki. Iki ya apa arek iki rek? Kon niku kok ngono sih kon niku ri. Ngene lho ri ya. Wong nglamar iku sing ramah tamah, sing sopan. Lah wong liya, lha tanding kanca kok. Masih kanca-kanca tapi mas ada ketimuran ngono. Aja ngawur kaya ngono iku lho gak oleh. Lah aku iki mrene mengadat barat ngono ta? Ya enggak ya, Wan. Ya enggak. Aku ya wong Jawa, Bas. Lah sapa ngaran kon wong Dayak? Ngawur ae tak Aja ngono ngomong mendelik-mendelik piar-piur piar-piur. Kon kok ngomong apa kon niku? Makane radio gerak-gerak gerak-gerak. Lah napa gerak-gerak iku? Konslet nek patekmu. Wis gak tak terima wong kurang ajar ngono. Kon terus guyon. Kok guyonmu nyangklaki ngono guyonmu kok. Ngene ri ya. Nek pancen kon niku ngarepno anakku artine. Heeh. Ya maaf ae, arek iki sik les. Eh? Sik les. Les apa nyekolahno anake gak tutuk kae les. Gak tutuk ya apa sih kon niku? Wong arek iki wis lho, oleh ta gak oleh? Ojo ri, mene-mene ae. Arek iki sik mudhun pendidikan. Oh iya. Cekake peno iki lak ngenyek aku nampi aku. Gak ngenyek lho apa sih gak ilok ah. Ngerti aku wong elek, Bas. Tapi kon aja nyiyo-nyiyo wong elek. Oh, aduh aduh aduh. Masalah brengosmu anjok sisih brengosmu. Rawangane wong arek wedok mek situk ae dijaluk gak oleh. Kon kepengin mantu sing pangkat ngono ta? Enggak sih. Durung karuan nek mantu pangkat iki Jawa mek peno. Ya enggak ya, Wan. Ah ya cuma ya ya apa maneh arek iki. Mas aku dagel padha oleh meroto dagel ngene. Malah mali. Lah enak ta nek oleh tim-timan gak wong adoh. Peno tak jak ngono lho. Jare keduk lemah saiki dagel. Lho. Kon iku ya apa ri? Nek awan keduk lemah. Ya ilah, cek temene karo iku. Ngene lho ya. Nek pancen kon ngarepno si Kastini. Iya. Saya Kastini iku gak gelem nglakoni omah-omah dhisik, ya butuh pendidikan. Heeh, wis gak apa-apa pisan iki tampiin men-men aku nek nglamar tompone ya. Iya wis gampang lah. 2 tahun Kastini ta. Ngono lho. Sedeng mati aku. Oh, sedeng mati, sedeng mati. Ya tak balik nom ngono wis sedeng mati. Tak balik, Mas. Ubin, ubin, ubin. Diombe apane wong gak ono. Ah, tak ya wis. Ya apa ri cek nemene kon niku. Cek duwe ta? Hah? Cek duwe. Lha duwe blantik gak duwe. Lah ya aku tangono ge sanggup mulih. Oh gak iso. Oh, ngono nglamar anakku. Wotongane kelawubuk-kelawubuk. Raine kaya oh, lho ketok glibete wong. Mlebu nandi wong. Iki iki madik sapa iki rek? Lho, Mas, kok kono singitan mburine lawang. Kartolo. Lah apa singitan iku adakno? Dadi mang mburine lawang lak orang Singosari ta? Nang omahe sapa Singosari rek? Lho gak ngono guyon wis gak tau pedhot. Lah dengaren kon rene. Lho ya ono gaene ya takon seger kewarasan penuh. Ya oleh pengestumu. Aku saiki waras. Sapa sing Mas Toni? Sing Mas Toni sapa? Aku lho saiki waras oleh pengestumu lho. Gak tau mengestoni penuh. Mengestoni ya sing kon niku oleh pendongamu aku waras. Oh didongakno. Heeh. Balik aja ngono, Cak. Iya iya iya. Jare penuh iki dagang sembarang. Lho blantik e. Blantik sapi. Sapi, wedhus, keber. Apa keper? Blantik keper. Keper iku apa keper? Kebo iku lho. Waduh kebo ya keper kok. Iku basa teko ndi kon niku lho. Ngono iku. Dungane kok gak nang luar? Heh, gak meneh nang Sumbawa aku, nang Bali. Dibuang ta? Lho dibuang ya sih. Urusan sapi lho, atakno. Lho lha apa sapi kok andok nang Sumbawa? Aku lak Bali, go nang Jakarta kono lho, nanu. Sapi sapi apa? Lho, ya sapi apa ya? Sapi Bligon, sapi Jawi, sapi Presi, sapi Blendingen. Model-model sapi itu. Oh iya, waduh gambare putune apik. Oh iya. Iki sing digepuki wong sing wektu digepuki nduk pos iku. Putune sapa? Lho apa kan iku? Sing foto pernah? Lah dedek aku ora tak foto lho. Oh kok koyok ya? Koyok kok tak kon iku. Oh kambali lho kan. Kambali sapa kambali? Kok kon iku iki foto jaman pecah revolusi biyen iki lho. Oh sik jamane pecah perang biyen iki lho. Iya, tuku lho ndi? Hah, ya Surabaya kene. Iki lak nostalgia. Nostalgia. Nostalgia ya. Iki mang kembangane omong jane aku ono perlune. Oh, iya iya terus terus. Aku mrene mang ape ning nglamar. Oh. Lah iki putune jeraganku. Oh, iki ta? Iya. Lho lek sing iki kuku, sing iki lho. Lah kon gegem ngono. Sing iki lho. Oh, dadi kon ngene nglamar. Nglamar lah iki putune jeraganku, ngono lho. Waduh rek. Perkara peniset wis tak gakne iku lho sak tas. Ya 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 ya. Kok yo yo diterima ta enggak kok yo yo. Tak terima. Engko nomor yo yo mburi gagal, kok arek gak gelem nang ngono. Lho gak saiki apa jare aku ta? Ojo nggawe kacau lho. Enggak enggak. Lah iya. Nanti kon tangan tok ngene kan. Lho lah iki lak tas ah. Oh iya iya ya wis. Melek ta ojo merem ae. Sana sobur ben aku. San sobur bojone bebit wae. Kok aku gak peceh atakno. Dadi iki malam Minggu ngarak. Malam Minggu ben iki ya. Iya, ngarak teko dhuwur lho ya. Ya terus? Teko dhuwur bobolan teko genteng. Gak ngono iku ngarak dadi telebokno iku. Lho gak ngono iku jalukan. Oh, jalukan. Iya. Ngarak teko dhuwur. Iya. Nang isor. Isor. Wah, ngayondo rek ngaturane. Gak, Pak, biasa biasa. Iya biasa sih. Jam 4 sore manten teko. Ya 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 wis. Dadi iki aku rene iki nglamar, lha iki putune jeraganku. Ya ya. Kon sik manggon Watu Agung kono kan. Gak ngale, Cak. Ngale endi? Ngale nang Balung Bendo. Kalau Balung Bendo. Oh, ora. Wis wis iku. Balung Bendo lho omahe sapa? Ora ono. Omahe tunggal. Omahe tunggal. Nek jejere. Lah yo mian tunggal Balung Bendo kono. Wis ya, Cak ya. Iya iya iya. Dadi malam Minggu jam 4 manten teko ya. Iya iya iya. Iki sembarang ono nduk tas iki. Oh iya iya iya. Apa itu tas iki? Ya sembarang yo kotang sewek cikalan gula kopi. Cikalan gula kopi lah apa? Iku syarat. Oh syarat ya ya ya. Meneh dikirim. Iya iya iya. Damen. Yo lah apa damen iki? Kon iku lah apa nang damen-damen iki lho lho. Lho kanggo kok ben nangkep-nangkep panggunge ge koprol barang lah ono gontoke ya. Ono gontoke iya iya iya. Iya. Iya model lutung Balung Bendo lak ngono. Ono gontoke ya rene. Ya lho tolong kanca dhewe. Iya iya iya. Lakoni Tarsan Filipina yang apik. Oh iya iya iya. Heeh. Dadi Ono madani agung kok kuwi lante. Wis ya. Iya iya iya. Waduh tepak rek. Nini, pasti ini. Ini metu sak untara nak. Sini nak. Oleh rezeki. Oh, oleh arisan ya? Arisan sapa gak tau melu arisan. Lah rezeki apa, Pak? Ono wong nglamar ini. Oh, ya nglamar aku. Iya, ngerti ya? Wis tak terima lamarane. Masalah iki lho, Lon. Lho. Apa iki? Putune delok putune. Oh, ganteng, Pak. Lho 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 wis bapak gak ngrugekne kono nak ya. Oh, pinter golek mantu. Saiki toto-toto nduk jero kono nak ya. Iya, Pak. Lambeng ngarak kemanten. Golekno tukang rias sing apik lho, Pak. Ayo ayo ayo. ae. Turu. Dadi kemanten iki. Lho ambek maca-maca cek slamet. Jalane kemanten iki cek slamet. Terus slamet jalan kemanten. Iki sing repot. Lho iki. Lho, Iki jare njaluk tuntunan, Cak. Lho, ya apa ngene iki? Iso? Njaluk tuntunan manuk gemuk 200. Iso ndolekno ta? Ya apa? Manuk gemek. Iya. Iya. Lah ngapek nek endi manuk gemek? Nek ndoke iso aku, nek manuke repot e. Manuk gemek. Kok adil temen yo njaluk sing. Lho, Manuk doro apa gak iso ta? Doro gak iso, engko gampang kancaku ono. Dares, dares, Kak. Eh? Gak butuh dares. Dares, lho iku dares gawe kuluke mantene. Dadi Oh, timbangane dares latuk kukuk beluk. Wah, wis kon niku. Kon iki iki nyarak kemanten ta medeni kemanten ngono iki. gak gak Iku lho apa gawe jamang. iya jamang. Oh, jamang iya. Lek ana jamang jamong. Jamin ya apa jamin? Hah? Jamin. Ojo jamong barang rek. Nah, Iki sing penting ya pakaian. Wah, pakaian iki ya cara apa iki? Perkara iku mang guyon gak, manuk gemuk gak kan. Enggak ono sih. Gak masuk akal ya. Nah, iki lak gawe loro pangkon barang. Iya loro pangkon. Sing loro sapa? Sing loro ya sing nduk rumah sakit. Loro pangkon gak ngerti. Mondong jago lho. Mondong jago. Jago iku lanang ta wedok? Hah? Jago. Jago iku ndi-ndi lanang. Oh, sing koyo biasae aku ambek Sapari iku lho. Oh iya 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 iya. Lah lek perkara iku nggo pakaiane. Pakaian apa nasionalan apa Jawa Tengah ngono lho. Sebentar iki tak silino nok Tubanan ono. Lah aku nang anu nang prei soalé rodone kan rusak saiki. Dadi prei jarane ngono lho. Dadi iki ditupakno apa? Pakaian jaran. Lah lho. Kok niku pakaian iki numpak sih. Akeh ndi ditandu ae ya. Kok tuwa kemanten ditandu. Iki lha apa nek kemanten? Iki neh, iki cara Jawa Tengah neh enteng. Iya Jawa Tengah. Ngene gampang wis. Iya. Gak duwe sewek-sewek, elek-elek. Gak duwe. Wah, sewek kowe, sewek mbok kowe wis. Tak sileno ya. Ya, sik api ta ya. Gak. Api-api ketok ya api, cuma yo tisian. Iya. Gak apa-apa. Lah nek gak tok ae kok. Lah nek gendot lak nyangkem kodho. Kon niku ya apa sih? Ya gelakno sing lumrah ngono lho. Jas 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 yo. Jas wakmu. Eh jas wakmu ae. Wakmu gedhe. Gegeden laan. Acarane sih. Digawe cara ya apa? Jas gedhe ya. Tangan ditekuk njero. Heeh, iso sian. Terus saiki awak. Ah, lah lempeng iki. Ah, lempenge didelok teko ngarep. Jas tarik teko mburi. Sret. Ngarep pas. Iya. Lah nek didelok teko mburi. Ngarep tarik. Iku dedek kemanten, tarik tambang. Kok niku kok seneng tarik-tarik. Tarik blangkon iki. Blangkon. Heeh. Wakjo-wakjo. Ah, blangkone wakjo wis. Cukupan. Dadi wakjo gedhe rek. Lah carane sutang kok iso nutupi mata goblok. Arek iki apa? Wis seneng iki apa? Seneng nek ana kemanten gladap iki seneng kok. Ditarik nang mburi. Gak gampang, ditarik nang mburi. Ditarik, ditarik. Gak ditarik, nek ditarik lare-lare. Jas sak gegeden. Mburi diganjel onde-onde, pas wis. Kok jas kegeden lho blangkon. Lho lah ya blangkon diganjel onde-onde mburine. Iya. Heeh, kemanten ngarak. Iya, kate onde-onde tengi. Kon seneng ana kemanten blekekan. Enggak lho, nggo jejer. Nggo jejer. Iya. Iya. Gak kena, semut ambu guri-guri. Iya, semut merambat nang jito. Kon lak seneng nek ana kemanten jito dirubung semut. Wis gak perkara pakaian kemanten tak sileno Cak Misdi. Iya, iya Cak Misdi. Iya, iku katik yo kenal barek aku. Oleh njupukno karo mabuk. Dadi kok njupuk sak tiba. Iya, bah keliru. Bah gombal. Iya wis babah pokok digaya. Iya. Aduh soal cekak rek barek tenis. Wah, kok niku. Iki lak manten kudu putih ya. Lak manten mangkakan ya ya apa? Iya apa? Diatur supaya ya apa? Apa niku dicet gak iso ilang. Dicet lho, mek separo ae. Gak apa-apa, masih dicet gak apa-apa. Lho, nggosoke engko barek bensin. Bensin bensin ditututi korek. Kedadian noman lah. Lah iya, wong atas ngono. Sing ngiring-ngiring wong pira iki, Dik? Lho iki mau wis tak warah. Sapa ae, sapa ae. Wis kabeh iring-iring mang, tapi ngomongi ngene, aku nek iring-iring saiki gak iso Cak Sukran. Engko nek mari ndelok bal-balan ae. Dadi ngenteni buyare bal-balan. Yo amping-amping nduk ngarepe lapangan. Ya iya wis ngono ae. Gak ngene mlebu kemanten jam piro, Cak? Hah? 4:30. 4:30. 4:30 apa iku? Sore. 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 Lho, oh sore lah. Iya, iya tepat. Bal-balan buyar, penuh langsung wong metu ana tengah. Ana tengah bener wis. Rombol rombol wis diumpul-umpul wong nontok wis. Iya, teko kono sedeng metel. Lho kok metel apa? Lah lha apa diumek-umek wong akeh? Lho, Nok tengah bener. Lah kemanten niku wong nonton bal iku lak padha ambek ngiringno. Iya, iya, iya. Lho, kendarane. Slender teko. Ngarep slender dhisik. Dadi cek kanggo ndandani embonge. Wah, kok iki. Lho, iki kanggo kejutan. Kejutan masih kejutan gak tek slender. Oh, kanggo nyimpangno kuwi lho kendaraan. Ya ndi dia ya sedan ngene lho. Kuwi sedan. Saiki ngarake mlebu jalukan ndeke. Mlebu terus ditutno pitik cilik-cilik. Dadi pirake? Kudu golek 50. 50 gampang. Sing cilik-cilik. Iya, cilik. Lah, pitik nek cilik-cilik 50. Iya. Diliwatno nang kemanten kaidean. Kon iki lak jeneng ae. Mula soro ayam kon malian. Kak, jaluan loro pangkon iki lho apa? Jagoan-jagoan. Iya. Ya, budal. Lho, iki durung dikalu. Celurit, celurit. Wah, kok curut kon niku. Aja celurit. Apa? Aduk kembang turi. Wis sisan. Asik kemanten situ ae diwuru. Iki sarane nyambut gawe nduk sepur. Saiki ditumpakno sepur ae manten iki. Wah, tuh gerobake. Iku omahe kemanten wedok aku kudu ana rile. Kok iki wadana. Ayo budal. Ayo budal. Oh, wis ta aja kuwatir, pilihane bapak pasti ganteng. Gagah. Mas ngono aku sak kepengin ro. Oh, tak nek niku repot ae, kanca wis ngelumpuk kabeh kene kok. Kok Pak gruduk-gruduk apa, Pak? Kemanten teko ya. Oh, kemanten. Hop hop hop. Loh, masalah. Iki kemanten ta. Gak ngono. Iki pengiringe sing 600 mulya dhisik ya. Gak kamot nggone. Iki kemanten ta wewe gombel iki. Teng teng tong tong teng teng tong teng teng tong. Iki masalah. Nggih nggih nggih. Lah niki kemantene. Oh, lho, ngene iki. Nggih nggih. Oh, nggangge nggangge. Masalah. Anu, ini nih. Iki mateni iki. Mateni. Lho Pak, dudu Pak, lapo fotone ganteng iki malah kok iwak paus. Lho, salah, masalah. Niki lho, niki niki kemantene. Lah napa sih? Sok kan, kan. Selope kok ayo selope. Ya ta, janggut kok selop India ngono janggut. Masalah ya apa rek. Ngomong, mantene ngomong. Ngomong aja meneng manten wedok. Iki iki maratuwa iki. Dadi manten kok geget ae. Ae. Gak dilogono dicatat terus. Sok kan. Wis iki genahe kon niku nek ngono anu kartolo kartolo Mang. Lho, apa ya? Kon nipu aku nek ngono kon lho. Ya apa sih kaitane ya apa sih biyen? Kok lak ngomong ta. Iya. Kula ngelamar anak sampean, niki fotone jeragan kula. Lah aku rene lak nglamar ya. Lah iki fotone jeraganku. Lah ya iki fotone jeraganku. Lah kemantene? Mantene, kemantene. Ya iki wong aku nglamarno blontang. Ya iki. Oh, ngawur. Kon iku iki bojone mut tetekno. Lah terus iki apa iki? Iki bojo. Kemantene gak ngomong blas iki lho. Bun, lho Kartolo lho, Rogran. Abbas, apa? Blontang rene ta? Iya. Eh, bojo pernah mati, Pak. Lho ya. Mati. Ojo deg-degi aku ta. Ayo mulih. Hah? Ayo mulih. Wis urusin dhewe ya. Aku tak ngurus nang Sinoman ya.